Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alifazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nah khususan li hajati de Khansa Zalfa Almadi Saputri biwasilati wa bibarokati sairi umurina hadza. Allahumma ya Allah yasir umurroha ya Allah, waqdi hawaijaha ya Allah, wastajib dunga'aha ya Allah. Allahumma barik hangil manafi'an mubarakan linafsiha walisa irinasi ajma'in bi barakati sirri wa lafzil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahu lazu ilmin lima 'allamnahu walakinna aksaron nasi la ya'lamun. Wa innahu lan sak temene utawi Nabi Yakub. Ayat tegese Yakub, Nabi Yakub. Domir innahu ngeten iki nek ora maca tafsir ya bingung. Masalahe bahline rada menggiurkan, domire kerep-kerepe dibalekke nang gone Gusti Allah. Ana sing maca wa innahu lan sak temene utawi Gusti Allah. Ternyata Nabi Yakub. Masalahnya ayat terusé lazum ilmin. Jadi menggiurkan nek domire bali nang gone Gusti Allah. Ning diparingi paham ombo kalian Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Wong kita ngaji tafsirnya beliau Syekh Imam Nawawi, dadi ngerti domire bali nang gone Nabi Yakub.
Wa innahu lan sak temene utawi Nabi Yakub, ae tegese Yakub Nabi Yakub. Iku lazu ilmin, yakti duweni ngelmu. Nabi Yakub niku yakti duweni ngelmu. 5 kedue barang ngalamna kang wus mulang sapa ingsun Allah. Lah iki ndomire nun niku ingsun Allah. Hu ing Nabi Yakub. Ae tegese li fawaidima. Kedue pira-pira faedahe barang. Ngalamna kang wis mulang sapa ingsun hu ing Nabi Yakub. Ae tegese annahu sak temene utawi Nabi Yakub iku ngamilun wong sing ngamal bima kelawan barang ngalama kang wis ngerti sapa Nabi Yakub hu ing ma. Walakinna aksaron nasi lan angin tetapine utawi oke-oke para menungsa iku layak lamuna ora padha ngerti sapa oke-oke menungsa. Ora padha ngerti inna Yakub sak temene utawi Nabi Yakub bihadhihi sifati utawa iku bihadhihi sifati kelawan netepi ikilah sifat wal ngelmi lan ikilah kecerdasan. Harpa secara hubungan manusiawi Nabi Yakub niku kaya ming wong biasa ngantek ngreka daya nggo nenangke pikiran tentang Bunyamin le dijaluki izin kakang-kakangne arep dijak menyang neng kraton niku we dadak muring-muring dadak ora oleh dadak ngungkit-ungkit kejadian sing terjadi ning Nabi Yusuf. Secara manusiawi rak dadak kaya ming wong biasa. Nah, wingi sejarah ngarep ngantek ngendika ora oleh nek Bunyamin tok jak lunga ora oleh. Bahasane ndak ming kaya Yusuf biyen. Lha lho bahasane. Pokoke ora oleh. Ini kan istilahnya sifat manusia secara umum duwe pengalaman pelajaran sing wis-wis trauma nah terus ngomong ngono kuwi. Wae ra oleh ndak kaya Yusuf biyen. Dibujuk ya wis oleh ning kowe kudu sumpah. Kowe dadi ana syarat kowe kudu do sumpah. Ping pundhone sesuk le menyang rono ora bareng dipisah-pisah. Le mlebu lawang kono ya dipisah-pisah. Nganggo syarat. Ini sifat normal, sifat umum manusia sing di latar belakangi khawatir dadak nganggo usaha wujud usahane mensyaratkan sesuatu. Sing syarat-syarat kuwi salah satu motif utamane ming dinggo ngredam khawatire Nabi Yakub. Syarat le kowe kudu sumpah lah, syarat le kowe sesuk nek menyang ora bareng kudu dipisah-pisah. Niki motif utamane nggo ngredam kekhawatirane Nabi Yakub tentang Bunyamin. Wingi esuk nika. Ya ming wingi esuk karang anu to. Nyawane kurang genep barangan. Dileh kula nerangke iki kurang anu, kurang temanjem. Saya sih jebule yo nganggo saya. Wesuk ngontrolke mbok wedok esuk. Kuwi lha yo nek oleh cerita kan saka Setu kepungkur ngisi pengajian double malu.
Ya takjak dasare. Ya anu cinta barang. Ya terus malam Setu double. Malam Minggu double. Terus minggu esuk ngisi pengajian ning Wonosobo takjak. Nggo kanca. Kanggo kanca to, mosok ijen nyopir ngetiging dono. Nyopir dhewe ngetiging. Mangkat jam 7 esuk, mulih jam 6 sore. Malam Senin ngaji double ning Serunggan karo ning Code paguyuban radio amatir wi paguyuban Rapi wi. Terus wah malam Minggu double lawan Wonosobo malam Senin double. Rampung ngaji pengajian si Sawalan Rapi radio amatir munggah mobil. Umes ketubane pecah. Ora mulai langsung ning jebukan. Karena urung HPL pokoknya di ngene ngono opnam ae. Opnam. Telung dina patang bengi. Ning kok iso mampet. Mula karo dokter disarankan dipertahankan sampai HPL karena bobot bayi juga urung genep. Ya dipertahankan wong agi 2,4. Bobotnya agi 2,4 atau 2,3. Dipertahankan. Tadi rada kesel sampai wingi bengi, wingi awan ngontrol wingi bengi ngaji nang jejeran. Wis ijen ora dijak nah resiko. Ora resiko wis engko ndak ming saya baleni meneh ora pampet mah bayine kurang air ketuban resiko gede. Ngaji nang jejeran rada wengi lekase kae. Malah ngaji ning jejeran ya ana wae. Saking senenge kula ngaji ana sing nyawer 100.000 kok. Lucu tenan ngaji disawer. Apik tenan. Ki nek liya-liyane do paham ngono seneng aku. Iya agi kuwi sih. Agi kuwi disawer. Iki sing ngerti omong wong jejeran kuwi. Walah ngaji wagi gayeng-gayeng kae saka mburi nyurup maju ta nek napa jebul ngaturke 100. Mantek do wah jan nyawer. Iya ki pisan kuwi lho sak umur-umur ngaji disawer. Kanugrahan jamanah kok nyawer. Sing ngaji ndak dinae ora bakal Canakiku apik tenan. Ning saya. Mulai wingi esuk rada kebiaran. Nek sakniki rada fresh. Makane dilatar belakangi utawa duwe motif utama khawatir terus njedulke pangrekadaya nek cara awake dhewe utawa njedulke ide-ide sing kuwi iki sakjane pengen pisan nentremke rasa nentremke ati ping pindhone ya pengen supaya Bunyamin slamet. Ya Bunyamin ben slamet, atine Nabi Yakub tentrem. Kanthi engko le mlebu rono ora bareng, le mangkat rono ora bareng, mbaka loro salong mbaka telu. Nek Bunyamin ming dikancani wong siji luwih aman timbangane engko dijak bareng wong songo. Masalahe nek wong songo iso kaya Nabi Yusuf biyen iso dianiaya ngono. Walaupun
usaha manusiawinya ki seperti itu, nek cara nembungke kepanatikan tentang derajat Nabi, kepanatikan tentang derajat Nabi, Nabi Yakub ki Nabi, dadi wis duwe kelebihan kelas Nabi kok ya. Duwe paham karo duwe mata batin. Mula batine iki ya paham, sen batine. Wong iki kejadian iki wis ngerti kok. Nek sakjane sing diparani sakjane sing nyaratke kudu ngejak Bunyamin ngantek le ngekeki baliku diwutuh apa sing biyen disetorke kok iso bali wutuh. Kuwi iki ngerti nek iki sakjane anakku, nek iki sakjane Yusuf. Ning nek anak-anake sing 10 iki mah do. Masalah kelasnya ya tuh kelas Nabi kok ya. Wis ngerti iki sakjane anakku. Iki Yusuf ya. Wong wis duwe kelebihan kok ya. Ya apa-apa iki beda sakjane itu dengan kenyataan sing kaya Nabi Yakub, Nabi putra-putrane Udu kan wis beda pangkate. Ya duwe perbedaan kok ya. Kula ro jenengan iki asline ya beda. Ning jenengan deloke ming beda elek kula iki jan rasi tenan. Beda kelas iki wis kelas beda kok. Ning sok do ora ngakoni pokoke ming ngonceki karo nelesih sing elek-elek. Padahal upamane dijumlah kok jumlah apike udu apa-apane. Upamane jumlah apike beda. Ngerti Nabi Yakub tu aku. Makane dijlentrehke karo Quran innahu lazu ilmin. Lah kok ngerti? Karena lantaran derajat kenabian itu alam nahu ingsun Allah mulang Nabi Yakub. Ya kelasnya kelas Nabi ngerti paedah sing wis diwulangke Allah ning Nabi Yakub. Tur Nabi Yakub ya ngamal ke apa sing dadi pengertian saka didikane Allah kuwi. Juga ngerti paedah saka kebijakan-kebijakan sing diuduke nggo anak-anake. Kowe takon ngene ngeten iki wis ngerti paedah. Ya kaya awake dhewe secara umum ngeten iki ayo do ngaji tafsir karena Quran iki wajib banget. Kayak nek kaya kita nek kur maca tok iki kok ketemune ora ngamal, wong ora ngerti isine. Iki ngerti paedah berarti. Nek wis sepo-sepo ngene iki sinau ngaji maca tok, apa meneh lekase ikra apa juz ngamal. Iki kok katam juz ngamal agar mancik ayat utawa surat Al-Baqarah ayat 1 ngono wae mah ming ra paham. Ketok terus sida mancake mah mati. Gek ora paham. Ya kuwi monggo disinau. Ning nek wis sepuh-sepuh ngeten iku prioritase nyinau isine karena kita butuh ngamal. Nek kene iki innahu ngamilun. Wong sing ngamal. Kita itu butuh ngamalke isine Quran kuwi. Mula ben ngerti isine ambil kebijakan ngaji tafsir para ulama-ulama besar. Ngaji tafsir ulama-ulama besar. Jan tafsir sing nek dienggo kita itu kepenak karena sarah penjelasannya ombo. Iki ora ana liya kejaba tafsir Nawawi. Nek tafsir Jalalain kan ra ana sarah ngono. Mula ming siji nek tafsir Jalalain iki ming sak jilid. Siji rada tipis titik nih kok. Karo iki rada tipis titik. Wong wingi aku tuku tafsir Jalalain wingi awan.
Nika jabane kurung niku nek sing do ngadep kitab ana dalam kurung ayat, jabane kurung nek tafsir Jalalain kae kaidah nahwu sorope dudu sarai ngene iki. Dadi wa innahu ngeten niku terus iku tutup kurung ae tegese inna ngono harfu taukidin huruf taukid hu dhamiru ngono kuwi keterangan ngono kuwi nahwu. Ha iki nek ngaji Jalalain nggo sepuh-sepuh niki saya wah ngambang makanya kita ambil kebijakan ngajine tafsir munir. Nek ra ngandel pendak malam Kemis pondok ngene Gus Faiz ngaji tafsir Jalalain wong kula wingi tuku masalahe Mbak Nia njaluk tumbase tafsir Jalalain Pak. Nggo ngaji ngene Gus Faiz malam Kemis. Oh iya siap. Begitu lumayan Bayrut Kidul Uwin kuwi tuku tafsir Jalalain. 145 regane. Sing Bayrut Jalalain Bayrut itu 145. Meremen angger ning kono terus meremen sih. Dadak takon-takon karo anu Nasaihu Diniyah sing Bayrut. Wadah ya wis kene delok Nasaihu Diniyah sing Bayrut. Kok aku dadak tuku Nasaihu Diniyah sing Bayrut men supaya sing nek minggu esuk diwaca nang kene terus engko sing siji tak gawa nggo ngaji malam Senenan. Kanca-kanca malam Senenan. Regane 95. 85 apa 95. Jadi blonjo neng Bayrut itu 200 piro. Karo takon tambihul ghafilin sing Bayrut. Digoleki rong ketemu, belum ketemu. Kok nek ketemu tak kabari ya. Tekan omah santai jam 2:30 sore buka WA iki ngabari. Wadah ternyata ini apa dipotoke sesuk. Ayo tekan omah pun bali dono. Nah jenengan jelas ratuku kok ya larang ngono kuwi. Dasare ra iso maca. Wong men buku kok 200-an ngono kuwi. Utawa aku tetep ratuku lah apa ra iso maca. Maca wong ra ana tulisane fasih. Jan ra ana tulisane. Mulane iki cara kelas Nabi memang Nabi Yakub diwulang ngalam nahwu diwulang mung oke-oke para menungsa ki ora paham. Karena tingkah normal, tingkah sing umum niku biasa ora kaya Nabi kok ya. Kan Nabi itu ngantek duniawiyahnya saja biasanya min dadi wong biasa kaya Nabi Nuh niku hariane we glidike tukang kayu. Dadi kaya udu Nabi kaya ora duwe kelebihan kok ya. Memang nabi-nabi niku ora perlu nonjolke kelebihane men supaya iso sayuk, iso berbaur neng warga masyarakat karena warga masyarakat iki arep dijak menuju nenggon keapian lan kebenaran. Ana nabi-nabi ki tukang kayu, pandai besi. Nabi-nabi kan mbut kali malah sing ngono-ngono kuwi. Golek iwak, mancing. Wis muni saiki. Enggak diterangi kok mah mlayu. Ngonekke sing nerangke iki maksude piye? Ora cedhak. Mulane nek terus lemuni cucu nabi kok timpahe nyelenah-nyelenah tampilane serem wae
bukan citra Nabi, bukan didikan Nabi. Itu mengkor pengakuan palsu sing terus njedulke statement berbau huruf fathah ya wis ra dadi. Ora main. Wong pancen sing perlu jenengan cermati itu innahu ngamilun bima alamahu. Sing dicermati niku Nabi Yakub niku ngamal utawa malah nganggo isim fangil wong kang ngamal. Nabi Yusuf Nabi Yakub niku wong kang ngamal. Ngamalke apa sing dhek ngerti. Ini satu ajaran sing amat sangat penting. Ngamalke apa sing dhek ngerti. Sing dhek paham. Ning oke wong ora ngerti. Karena memang ngamal iki ora mesti iso dingerteni wong kok ya. Lah wong kadang kala ming ndelok bleger biasa, ora ana kelebihan terus ngelokke mbalaen. Kae ming iso omong ora ngamal ngono karena blegere ming biasa. Padahal asline ngamal. Lah sing ngelokke kae iki ming iso omong ora ngamal. Nek dioyak ora ngamal nggo ndi ngono dhek mah ora iso nerangke kok. Kowe kok iso ngelokke nek muni kae ora ngamal. Iki ora ngamal nggo ndi? Karena ngamal ora jelimet ta. Pemahaman ilmu ini jelimet, le ngamal ki ya jelimet. Sing ngerti sing ngamal niku nek wong liya ora iso ngerti kok. Wong liya ora iso paham. Ayo misalkan kaya Quran dikaji termasuk kita ngerteni si Quran dawuhke kowe wajib utawa dadi wong tuwa niku wajib mentarbiyai mensejahterakan anak. Akhirnya jenengan ngamal karo anak-anak do nyejahterake sesuai karo porsi, sesuai karo kemampuan. Ning rak wong liya ora ngerti. Karena ning nyejahterake ning jero omah, wong liya ning njaba. Lah wong liya ming waton ngelokke kae ora ngamal, ora paham kok ya. Makane Quran nutuk swara lakinna aksaron nasi layak lalu. Angin tetapine oke wong ki do ora ngerti. Nek ayat niki oke wong do ora ngerti tentang ngamale Nabi Yakub. Terus sing umum sampai sekarang oke wong ki ming waton do muni, waton do mangan. Orang ngerti kok ya kau waton mangap sing ngerti. Wong ora paham muni ngamal ndi. Oh jelas ngamal, justru sing ngomong kuwi mah ora ngamal. Sing ngomong niku malah mbumbuan kok ya karena dhek ora iso ndelok diri. Aku ki sakjane ya ora ngamal ning nggon gang iki. Sing ning nggon gang iki aku ngamal, ning nggon gang iki ora sipate ngamal ngono kuwi. Ming ora paham wae kok iki. Emang delok ora oke do muni ngono kuwi. Persis kaya sindirane Quran. Quran itu nyindir ngono kuwi. Mung oke wong ki do ora ngerti tentang ngamale Nabi Yakub. Ora ngerti nek Nabi Yakub niku duwe sifat karo duwe ilmu, duwe sifat kenabian karo duwe ilmu sing dingamalake. Wong nyatane ya wong wedok-wedok kae do muni ngonake wong enting kae dhewe ora ngamal kok. Do nek ngono ora nesu. Kowe iki nek ngonake wong pinter banget, sakjane kowe wis ora ngamal. Jenengan meksa anu jedulke pembelaan sing rada nyolot lah. Nek kaya aku ora ngamal nggondi lho, rak mulai ra weruh to. Iki mulai ra weruh. Muni nek kaya aku iki ora ngamal nggondi. Wong kowe iki dumeh iso nyambut gawe, bayare luwih gedhe mbangane bojo lanangmu karo bojo lanangmu ra tek ngajeni kok. Ra tek ngajeni nggo ndi? Wah,
Lah ya golek ana dhewe skedule kowe ra ngajeni. Lah nek kowe takon ra ngajeni nggo ndi golek ana dhewe. Aku mesti ngerti asline. Karo sing lanang rada nyenthik, sithik-sithik nyenthik. Kuwi iki wis kepethuk ra ngajeni. Akon sing lanang methuk anake pethuk. Ngono kuwi wis ora bener. Wis ora bener kok ya wong karo sing lanang kok liwara ketus. Engko upamane dilokke karo kancane ora ngakon bojo kok kaya ngono to mbak kowe iki. Ya ben arep ngopo? Wong iki ra ngopo-ngopo, didik kowe ora. Lho wis mulai iki. Mulai kok ya apa-apa ngomah kae nek ra aku ya sapa wong sing didik aku. Wes, mulai gembilo, ndase gembilo. Sing anu lho iki sing model keluarga sing gedabikan kerja sing wedok sing lanang ora lho iki. Biasane sing wedok sok ngono kuwi. Nah niku kan posisi wong wedok ora ngamal, wujude ora ngamalke bahwasanya suwargane sing wedok niku nang ngrindane sing lanang. Wong wedok niku wajib ngajeni karo ngurmati sing lanang apapun kahanane sing lanang. Ya asline ning ya ora paham kok ya. Nek ngonekke wong iso ning nggon kuwi ora paham. Do meneng wae ta. Kerasa kok ya. Kerasa. Wono meneh sing ra ngamal. Kanggonan wong tuwa, ning wong tuane nyatane ya mung do dinggek-nggek. Dumeh sak omah karo wong tuane dheke wis mbut gawe, dheke wis dibayar gedhe. Cara logikane mangan dadi siji seolah-olah sing jedulke pangan dheke. Ning le nyikapi wong tuwa ya sak penake dhewe. Putune didusi, Mbah. Gleleng ta. Gleleng kemayu wedok iki ulanang kemayu. Duwe bayar titike kemayune pol. Wis wani akon wong tuane putune dusi, Mbah. Karena merasa sing ngenenge pangan kono dheke, terus wong tua mungkin dianggep melu mangan iki dianggepan kuwi wis kleru, Jil. Oke sing do ngono kok banget. Oh enggak lah, tak terang kene sing do ndungkluk-ndungkluk kuwi ra. Kerasa. Kuwi jan ora ngamal. Di mana Quran dawe mulyake wong tua, mbekteni wong tua, ora ngamal. Ning mah ngelokke nek ana wong mangkat ziarah dilokke. Wong tuane wis ora tau diziarah kok cenanangan ziarah tekan kono. Ngelokke wong enting kae. Aku iki karo wong tuamu ngegek-ngegek sih. Ngelokke antik sih wong iki antik tenan. Mula ket wingi kula ngomong ta, wis wong urip iki ra sanggubris kahanane wong. Wong apik wae elek iki wis rasa diurusi. Sing penting wis ra wong apik kabeh. Lah engko apik eleke wong-wong iki tanggungane dhewe-dhewe sesuai karo catetan. Dadak gubris ya ngopo. Marai ra rukun dong to iki. Ngono wae men supaya do iso ngrasake ya. Muga-muga do diparingi keberkahan karahmatan, saged istiqomah le DP marang Gusti Allah. Ugi pinaringan nugraha ingkang nekakaken ridhanipun Allah donya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.